angkatan nalika zaman awale nagara ing Demak. Para wali kang karsa amejang amung wolu kapisang Kanjeng susuhunan ing giri kadaton wewe jangane wisi kananan ning jat. Kapindo Kanjeng susuhunan ing tandes wewe jangane wetaran wahana ning jat. Katelu Kanjeng susuhunan ing majaku gelaran kahanan ing jat. Kapate Kanjeng susuhunan ning benang wewe jangane pambuka ning tata malike ing dalem Baitul Makmur. Kalimone Kanjeng susuhunan ing Muria pada wewe jangane pambuka ning tata malike ing dalem Baitul Muharram. Kaineme Kanjeng susuhan ning Kalinyama wewe jangane pambuka ning tata malike ing dalem Baitul Muqaddas. Kapitu Kanjeng susuhunan ing Gunung Jati wewe jangane santosane miman. Kang kaping 8 pungkasan Kanjeng susuhunan kajenar wewe jangane sasahidan. Dene wewe jangane kang wis kasebut ing dhuwuriku surasane iya anunggal be amarga pada wewe wiridan saka pamejange Kanjeng susuhunan ngempel deta. Dene kang kawe jangake anurut pamejange para wali wolu ing tanah Jawa kakumpulake dadi sawiji. Wijo sepada amet wining ilmu kekiasan saka dalil pangandikaning Allah kang kasebut ing dalem hadis. Pangandikane Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah marang Sayyidina Ali